Kita kasih ada Cundamani dulu. Iya, dikasih ada Cundatangi ya bulan ya. Di sini ada yang pacaran ya, mesti ya. Sopo sing duwe pacar? Sopo sing jomblo? Ayo. Oh, Wong ayu-ayu kok jomblo kabeh iki. gurune melu ngacung Bu. Pak gurune melu ngacung si jomblo ya Bu. Sayang titip rogoku, titip rasa tresnaku. Seneng iki mung kowe sing ngerti. Dadi kanca critaku sepanjang uripmu. Pacar boleh dipeluk ya. Gak boleh. Jangan ya Mbak ya. Boleh nyanyi bareng-bareng ya. Saben wayahe mikirno isi ati, opo tenan tresno iki siji. Mangko panggo mikir ra ono siti kuwate, cerita iki bakal apik keukir. Yakin no yakin aku tenan. Sumpah ing janji ilo gune wis tenan. Kurang-kurangi kurangku sepurane jen anane ini. Suaranya yo sayang, titip rogoku, titip rasa tresnaku. Seneng iki mung kowe sing ngerti. Dadi kanca critaku sepanjang uripmu. Suwun ngancani, suwun sampun nyekseni. Padange dalan sing tak liwati. Citrane ati Gusti pun rampungi. Carilah seseorang yang menerima kamu apa adanya. Loro siji kok sik angel ya. Bismillah, muga-muga untuk siji sing gemati, amin. Tahun Nabi. Smasawa. Yo, yakin no yakin aku tenanan. Sumpah ing janji ilo gune
Alhamdulillah hujannya sudah reda ya. Karena hari-hari ini cuacanya itu nggak stabil. Kadang nek iso yo panas, nek awan mendung, nek sore udan, nek bengi kangen.